Mbak Dewi dan Mbak Yustin request lagu atau mau nyanyi boleh? Boleh, nggak apa-apa. Kalau mau nyanyi nanti tak sawer. Gayamu, sing juragan kene lho. Loh, aku gampang nek gur masalah saweran. Piye? Nyuwun bunga temi. Wah, iya. Lah ya karo Pak Haryono. Lah iya lho, mie ewe beda lho Mas. Mie lho, minumnya. Oh, lah. Lho. Aku kok mie kok ora nyawang nggon meja ya. Lah, lah nyawangnya nggon apa? Liyane. Oh, lah salah sembrono. Iya, Mbak Yustin sama Mbak Dewi lagunya apa? Lagunya apa? Atau mau nyanyi boleh? Boleh. Mbak foto bayar ya? Foto bayar. Ning nggon tempat pariwisata kan ya iya to, Mas. Lah ya nek arep munyo. Nggak bayar. Ini mbok Reni iki lho, cecak juragan Rene lho ya Allah Mas, adem lho Mas ning kene. Ketok iki juragane iki do wedi karo aku. Lah ngapa? Lah ngapa? Lah rawani namat aku. Ora ya. Ya. Oke, juragan-juragan kita lagunya apa? Yang gayeng dangdut, dangdut apa mungkin Jawa? Dangdut atau Jawa? Dangdut. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Oke. Sekalian di situ. Oke. Bunga Temi sing domah wingi urung ngersake lelagon. Oh iya. Nah, Bunga Temi lagunya apa? Bunga Besane Temi. rampung. Caping Gunung. Oke. Baik. Capung Guning. Gimana? Oh dari kemarin belum ada. Oke, siap. Ya. Inje dicaosi setunggal bakos tunggal nggih Mas. Ini Mbak siapa tadi? Mbak Mia. Oh Mia, tunggale bakso ya? Tunggale bakso. Mia ya. Mia itu tunggale kendaraan kan lho Mas. Kayak Mio. Oh ya. Sini. Oke, sing dhisik. Dikasih Tresno Waranggono ya. Oke. Ya. Nggih. Boleh ikut joget monggo Mbak Yustin, Mbak Dewi, Mbak Mia, Mbak siapa lagi monggo? Bu sinten mau? Bunga Temi monggo. Mumpung tansih mirunggan. Bunga Temi yo juragan gede, Dik. Juragan apa Mas? Lalu diwaca dhewe. Kerajinan Akar Wangi Graha Seni Bunga Temi menerima pesanan gantungan kunci, roti bolu bermacam-macam boneka. Menerima pesanan roti bolu sarimi untuk hari ini dan kemarin melayani itu. Piye to Mas? Lah grene wong mara dikeki sarimi, dikeki roti bolu. Ule-ule. Iya, melayani gantungan kunci, nggih, souvenir. Bermacam-macam boneka. Boneka ya Allah, boneka sing ngaten iki enten mboten Bu? Bunga Temi. Iya. Boneka sing kados kula enten mboten Bu? Niki lho Bu, sing ngeten iki lho. Nggih, sing enten panturane ngoten. Enten padasane niki lho Bu. Iya iki padasan kowe urung salat to? Urung. Nyo wudu sik. Sembrono. Yuk. Dikasih Tresno lagunya. Waranggono. Tek sek. Mbak Dewi, Mbak Yustin, Mbak Mia, terus yang utara dewe urung. Mbak siapa namanya? Mbak Fitri. Selamat Fitri Fitri. Oke. Nelongso rasa rasaning nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu larasono gending tresno gawe senenge atiku tansah eling aku ro sliramu gak sore to. Ada pesanan gantian, aktris sing video. Mia video syuting. Lah kerasa wis sewidu. Ora ketemu deg-degan atiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga Waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya.
Jogja mungkin mau video. Mademe ra genti nah. Nek kaya boneka tak ubeng-ubengke. BS Production. Indonesia bersama BS Production. Nur Amanah Audio Sound System Karangrecek Wonosari Gunung Kidul. Sak jose bro. Nelongso rasa rasaning nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras wara gending tresno gawe ayeming atiku tansah eling aku ros liramu dari Mbak Mia sudah dihadirkan live streaming ya. Kita tanya-tanya dulu sama juragane batik dan juragane tas. Beralamat di mana ya toh? Mumpung live streaming bersama Laring Gunung Production channelnya. Iya, ya Allah tasnya bagus banget ya Mas. Lah yo jenenge juragan tas kok. Iya, mantahane kok nek disawer tas. Nek disawer tas aku moh. Lah piye Mas? Isine tok ae tas sing ngendiko. Iya. Gimana? Jogja alamatnya di mana, Mbak? Usahanya? Bantul. Di Bantul, ya. Bantulnya sebelah namanya? Mana? Hah? Enggak. Anu. Kasihan ya loh. Oh iya, kasihan. Kasihan. Ya. Oh iya. Juragan tas, terus juragan batik. Juragan batik, alamatnya di mana? Jalan Wates. Oh iya, namanya batiknya apa? Mbak siapa tadi Mbak Dewi? Hah? Indah Batik. Indah Batik. Ya, oke, yang melihat live streaming untuk kali ini siang ini, ya. Nanti kalau butuh batik yang di area Bantul, ya. Bisa menghubungi Mbak Dewi. Ya, sama yang butuh tas boleh mampir di Mbak Yustin. Beralamat di Bantul. Namanya Kasihan. Kasihan ki desane, kecamatan Kasihan ki kecamatan. Pasar Beringharjo. Nah, terus kalau butuh gantungan kunci, terus butuh souvenir, terus macam-macam boneka, nanti bisa menghubungi berhubungan Pak Aryono sama Bunga Temi. Pak Aryono di Semin, Bunga Temi di Jogja. Bunga Temi Jogjanya mana, Bu?
Pasar Beringharjo juga. Beringharjo. Oke. Sesuk tak ya, Mas. mampir aku. Mampir gratis nggih Bu nggih. Pokoknya mangan sak warekmu. Oh iya. Lah yo mangan gantungan kunci. Sembrono. Nggih. Matur nuwun, matur Ya, nuwun. sudah ya. Enggak ada request lagu? Enggak. Dari juragan-juragan kita enggak ada? Enggak. Oh tidak, sudah ya. Loh, sekarang? Lah iya no. Oke, baik. Lah kok kowe rene? Aku nek Tapi- bunga temi nyawer awake dhewe bingung no iki. Lah kan anu, Medun meneh. kose, lah kan kok glundung rono. Oh iya, oh sambil menunggu bunga temi usek-usek ngono ya. Iya. Sambil Ya. menunggu Oke, dirogohkan sama langsung bunga dikasih temi. lagunya ada Caping Gunung. Nggih. Menika dibawanin apa mboten jengglengken apa mboten bunga temi? Oh jengglengken Dijengglengke. lho kandhane kok, jengglengken kok nganggo. Oh iya. Ngendi sing aman yu? Pundi. Oh. Golek sing aman ya, Mas. Iki tak kira ki Bu Tarti jebule udu. Ya. Mbak Tanti, ya. Ya Mbak Tanti. Terus sing among rawuh sing nganggo kaya kowe kuwi, kuwi Mbak Tarti. Oh iya. Alamatnya Kepok juga. Yes. Kepek, Lah iya. kepek. Kepek iki Kepek. lho. Yo, tintingane Mas. Iki yo ana pembalut sing iso bawa. Pembalung. Pembalung. Oh iya. Oh iya. Nggih, Pak Krusuk ya iso bawa. Nggih. Saben bengi nyawang iki karo Sinambi samangke Bunga Temi kalian Pak Yono nek arek njaluk tambah lagu meneh. Nah. Akene bener malah mocrot. Yalah. Wah, iki tenan. Kayak cilik-cilik lho. Lagi ngetes tukang kendang karo tukang gimbot. ngono. Harus sing nyaron Kaya- kompak apa ora? Kok nek kleru piye? Kleru anu cowok selawe. Oh ngono kae men lho. Padahal bose kono. Sik garukan wong bagus, tentara iki. Wah, ya ampun, selamat datang, selamat siang kembaran saya. Kok tak nyusul to Mas? Wis Wah. tak omongin ning omah wae kok ndak nusul lho ya. Sudah mau acara, Mas? Oh, Belum. ya. Oh, mau nyulek tukang kendangnya? Enggak apa, silakan. Ya. Mas Beni, Iya. terus kok Mas kenal lho? Heru. Iya, Mas Kenal Heru. no. Aku dhisik iki ya awake ngono kuwi, tair kene iki. Percaya. Ya. Oh ya seragamnya ya padha kok Mas padha ijo. Lah iya. Yen memajang mong karo Karo sapa? karo Karo sapa? karo Karo sapa? Janur kuning. Awas hati-hati eneng Pak tentara Nggih. gitu. Atas-atas Bu, medune Bu, nggih. Nggih Bu Tanti hati-hati Mbak Nggih. mandape. Nggih. Ayo ngono ke gesek kae sing naron. Ayo sing kleru sapa iki mau? Ndo. Iya. Kembang wae weton. Ya. Kuno Pacitan sarwi Oh, rada kono. panas udan janjine
Mepet-mepet. Panas udan aling-aling capek gunung. Ya. Ole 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 ole. Ya, kompak tenan. Pokoknya Bayu Nada campur sari iki yoga iki kudu nom-nom kabeh. Pokoknya tua sithik mateni. Lah, semboyane katok cilik saumpamane. Katok cilik saumpamane. Kompak. Katok cilik kok kompak to? Lah apa, Mas? Ya, padahal sing tua loro. Lah iya to. Ketok Ora kuwi. ya, Ya. kenem dewa. Piye? Ya, Siap-siap ya dilangkan. Terus tak lokke to. Sing tua-tua pokoknya Bayu Nada iki tua-tua sithik pateni. Kono iso bales. Piye? MC-ne ya meh tuwa. Natyan wadon sarata Sarasune lan ngetan kalingulan apa setyane lakon ngono ya ngono ino mane banyu bane minangkani pamutan sang ibu ngatemi Bunga Temi. caping gunung Dato. monggo Dek jaman berjuang jorengelingan anak lanang biyen tak jarene wis menang keturutan sing ki kadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung sedangi sekot cekel yen mandut silih caping gunung Sokor bisa nyawang gunung desa dadi raja rada maju kene dene ora ilang dadi ki ya Mas Kujaipong Bunga Temi joget ora lopo nyaket Bunga Temi ben kesoting ya to kok bilih kersa beksa Monggo Bunga Temi. monggo Bu Dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang Bunga Temi mboten beksa
panjenenganipun. Nggih. Allah. Aku kok ngenten nget mau ora anu ya bunga temi ra gatel ya tangane ya. Ya ora to ya. Mboten ngantos. Iki Mas Lila karo Mas Dwi iki langsung krusek-krusek ngono iki. Lho, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten bunga temi ampun dianggep guyonan menika. Lah. Yo aja ngono. Lah yo mboten sah dianggep guyonan nggih bunga temi. Piye to, Mas? Piye to? Menika namung guyonan, Bu. Lah yo aja dianggep dianggep tenanan. Ngoten kok yo. Nggih, ingkang bagen bunga temi Pak Riono sekalian keluarga sehat terus, panjang yuswa. Usahane saya lancar. Sing biasane sedina ki entuk 5 juta, sesuk entuk 15 juta. Allahumma amin. Sing jelas nek sesuk-esuk kuwi jelas rezekine bunga temi Pak Riono ki luar biasa. Sekitar 250 juta. Masya Allah. Sesuk-esuk kuwi. Kok tak percaya toh? Kok jenengan ngerti? Ngitung kotak. Wah, lah iya. Nggih. Ya dintekke matur nuwun Bu Ngatemi nggih. Oke, yuk dintekke lagune Capung Guning monggo. Sekar bisa gunung desa tapi raja dene ora ilang jroning padha matur sembah nuwun. Nah, Ibu Ngatemi sampun. Iki gilirane sing among rawuh ibu-ibu. Iki Bu Tarti. Koncoku Facebookan. Bayuh. Terus Mbak Sur, terus Bu RT komplit sedaya kemawon. Pak Lurah nggih sampun rawuh, Pak Tritarno. Iya. Nggih. Bu Lurah men. Oh alah ya. Bu Lurah. Pak Tri Sutarno. Wis ora sah nyawer ateng. Lah iya. Wingi mergane wis nyawer. Oh wis to. Oh lah dalah. Nggih. Napa pun rawuh? Ketinggal besan sampun? Sampun. Oh dereng. Rawuh? Nggih. Dah. Pun rawuh dereng, Mas. Oh dereng. Gantian ya Mas, aku nyicipi ya. Sing seko. Kok nyicipi to? Nyicipi suarane sing seko Semanu lho. Oh injih ya Dik Allah. Woro. Endah Pati. Kayak cilik aku lho Mas, kayak nang omahku ngene. Oh iya nang Semanu ngono kuwi. Sadurunge dadi rusak karo tukang saron ki to. Kok tukang saron piye lho? Lah sing rusak sapa? Sebelum negara api menyerang. Oke wis teko ta. Nggih, sekedap sawetawis menika kaos tinggal kargo besan sampun siap-siap, bebile sampun rawuh, samangke saking kadang-kadang Bayu Nadat campur sari, anggen pas wanglipur kasih gestawis.